Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman makkiyatun illa walau annama fil ardi min syajaratin. Al ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Huda wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna sholata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman makkiyatun te surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani ayat loro ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karone. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasala sunan 30 kene ayatan-ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali dua ayat walau annama fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bi iklan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayat tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab. Pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ayat Qur'an tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Aidil hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofa bi makna min lan bermakna min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita huda wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi lawan nasab halan khalidati khal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu ta amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim maknal isyarati yaiku makna isyarat. Dadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing salat bayanul muhsinin. Utai lafaz yukimuna salatun nerangno lil muhsinin. Muhsinin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yukinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial, kosku safety net, terus jaring sosial itu kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nah, yang barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaan nopo lancar selamat. Niku suap halus nanti. Wong Islam itu ngelakoni zakat mergo wa hum bil akhirati hum nopo yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid kan ponenten wa hum bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing lakoni salat lakoni zakat sing motivasine iku akhirat ora krana servis sosial ben dihormati wong ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Waulaika te mengkono-mengkono kabeh hum ya ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Kon iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nariyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis ngalihno to membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah.
Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah, liyadilla supaya jadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah, etorikil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sopeman ha ing ayat binas bi klan nasab atfan halika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah wa birrafi lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa nak kira kita nopo kono nganti lali saking seringe sinau sapah no liyudillah wa minan nasi maistari awal hadisi liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidha huzwa. Sebagian kira aniku wayat takhiduha napa huzwa. Dadi boten nasab tapi napa rafa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rafa atfan krana kaatofna ala yastari ing atase lafaz yastari. Ko yastari itu fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wayu didu ge derek napa. Wayat takhidu ge derek napa rafa. Ya derek yastari. Wayat takhidaha huzwan lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan geguyonan mahzu tegese kang den gawe guyonan apa biya ayat ulai kate mengkon-mengkon kabeh ulagum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing domlekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran dikse Quran wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiron terus halis sombong ka alam yasmaha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka annafi udhunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man waqron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi utai jumlah lorone tasbih ka alam yasmaha be ka anafi udine niku halani dadi khalur min domiri wala sanging domire lafat wala awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula nggih lame ana alif bingonge berarti lil ula kedua hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fabasyirus, mana sing gak ono bingung ya awal, nak sing bingung ya lil ula, ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekeki berita gembira sira, hu ing wong alim hu tegese ngekeki weruh sira kok iman. Bi adzabin lan siksa alimin kang nglarakno. Muklimin tegese kang nglarakno. Wa dzikrul bisyaratu te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan man bahwa teman iku An-Nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam butuhe nggo nandingi napa menarik Quran. Jadi hasil omongan yang aran komik itu ya rada haram. Ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi komik haram ora pangeran wis pokoke nulis kaya rontok ngono to. Rontok haram. Dikunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan sing gak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti mboten menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing srono ya tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik
sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja, sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, itu ya melok wa minan nasi mayyastari nawa lahwal hadis. Nonton betul. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafnya itu yang asbabun nuzul. Wawa teman iku an-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono ya tajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr utawa fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi, ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqul lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at wa thamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong sira kabeh ahadisa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Thamud lan kaum Thamud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadits Farisa ing pira-pira cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar. Jadi repote kelakuane ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng. Iku asline yo rontok masalah. Tapi kira usah muni rodok kafir ya rodok masalah. Fayastamdikhuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, manane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu. Ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno Quran. Itu jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayyastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampai ono penyanyi ne piye, macae piye, sing pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Terus disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru, no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ndang terus rukun melayu. Sing karek iku Mustofa, iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Jadi sekolahane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to jeng Kanjeng Nabi res kekasih pangeran yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro al tijaratan aulah wanin fatu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nasrah musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane dari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho, kok Hanifah ku gampang ngadeg. Penak apa cara dene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Lho. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah mbek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu
itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang nggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno, buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak. Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak orang musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling ini yo ono sanate, Pak. Jadi ono apa? Sanate. Dadi nak kiai mular bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku yo sangat tenan dadi kiai iku ya. Wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijarotan au lahwan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket mbek napa? Lahwan itu pokoknya barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka fikih. Iki kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan, isim fa'ili fahuwa mulhin. Babalnya nama alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misalnya alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, kok kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya? Iya, 16 ya? Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar nang. Pinten? 80 miliar. Rungono ya. Mulane itu jogeman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali saka pengiran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo organ tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi hati-hati ra ngono. Karena niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan, bingung ngono. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan ya bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih.
Pokoknya kon muni. Piye-piye musik itu syiarul fasaqah. Dari Imam Nawawi musik itu syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar, ngene dalan-dalan main gitar ngamen juga kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sik. Wah, mungkin misalnya yang tadi jamaah teko gitaran sik kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak jualan penyanyi ini, kadang eling mergo penyanyi ini wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasir. Kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasir. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin. Seneng ning pangeran, kok dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nana jari Imam Ghazali wocong, kula nu nyakseni tenan. Sama nak percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayat yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, punya istri 1. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja cukup, penting sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu betul 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud 84 gram kemun gram. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 kan? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya memiliki kifayat yaumin biyom. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya yang harbi. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni balik. Harta elek kan mergo innama kanatil amal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, agar soleh melarat ya oke, perkara itu sabar, nunggu swarga, soleh suka ya oke, terus nunggu. Problemnya nak rasoleh itu suka ya main pulau wedoan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Mulanya sing penting itu soleh sih, penting kuncinya itu soleh sih. Liane itu serap penting. Mergo nak soleh,
Soalnya misalnya terus seneng wedoan kan tetap dinikah sana ya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo? Ekonomi. Ini problem, makanya aku baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadden. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia enggak masalah. Wani masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja. Orang toreko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main urgent. Rasa kok tiru urgent halal aku niru iku. Iku pas main urgent eling pangeran, aku eling. Eling sopo? Kan mahal. Kok penak nek dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Gua balik ini malah ya. Alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono origine. Sing dari alat organ nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karo-karuan misalnya. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis serasa komen wis mbah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing swarga sop. Ini masalah, ya masalah fikih, ya, makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali bahwa fi ghayatil kubhi fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100 saya. Iki wis esuk golek-golek meneh. Berarti gua golek-golek hancur wis. Makanya kata Imam Ghazali Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar haji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis malah wis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nah cara kula sakit kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow misale nek nggo kepentingan agama kita loyal, nek nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatasnamakan apa Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge litaftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya betul. Kalau baleni malih wong Islam bu fatwa ini kok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene.
Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara mergo fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno ben karek totalan budi. Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab ku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lugu ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, itu ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala bohim. Berarti pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Makanya, terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga kita bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamal ning masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa digo belanja berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya duit dewi, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne rada beli. Makanya sekelilingnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 itu duit bersejarah, iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham? Mulane ke jogeman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja siswa, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedang mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisinya KI. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nek ndek dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Ini cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam.
Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahik berantuk jebuk wajibno urun, paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat kan urune pondok, jadi tertib. Cara pemimpin tertib, wong melarat jadi mustahik berhak meneri, malah wajib no urun. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya, harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis. Duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasane tenang. Misalnya saya kiai untuk engkek. Kadang aku nyeluk ruhin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak penoto. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong larat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmat saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo penoto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau enggak ini saya dosa besar karena demi barang enggak wajib. Dadekno santriku meninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ra melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek husnudzon. Paham? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah aku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih ya. Nah ono fatwa alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mare jari Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa juga terbuka, nek fatwa juga terbuka nganti wong Islam mau duwe kifayah yaumin biyaumin, engko ora ono haji, ora ono zakat, ora ono uang kanggo nglawan non muslim sing har. Iku yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Jari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diciptakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamiri syari fa uribat bil hani bil alhani. Alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik apa? Gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik jare Kanjeng Nabi, "U'tiya mismaron min mazamiri ali Daud." Dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram, berarti Nabi nyontohno barang apik mek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku
Tapi rasmu awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram lah rasa kecangkeman komentari wong sufi sing main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku no. Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur nanti wong kudu mikir, kok agama itu kudu dipikir. Ya ono alhaakumut takasur, tapi ya ono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Karena saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nek maca Quran iku kabeh kok men ngumpul dunya, aku wedi ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sa Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten. Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Pancen yo isep tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ki main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Muamur. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu kowe malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi itu cerita kabut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe penyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek. Hari terbaik coba songsong dengan cara terumur sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti ini hari-hari yang satu saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbak Makhrus ngono dadi anake mbok musik bawa iki ceritane Gus Imam terane Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono ae apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa usribat bil hadi bil alhani. Iku wong-wong sing Pak Usribat makna domir sani, wong sing domir sani wis campur ning atine. Manane domir sani domir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku jenenge domir napa? Sani. Mane kula suwun wis kowe masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe, ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, balene ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pengiran. Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal, wong kowe main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Kok biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif nggih. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli toriko nggih kadang kula roh nggih main urgent.
Ya wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe, nak kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudoni piye wae ora ono, tetep itu kelahirian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Yang melupakan Anda dari itu. Innal ladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun qaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaratun tegese den kira-kirano apa khuludum. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalem jannah ida dakhaluna kale manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa'ada wa hakka kelan janjine Allah hakon hale bener to kelawan bener wa'ada tekse janjine iku mung akeh sapa apa dalika empon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allah ing wa'da hakon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah wa alazi sitat sing menangan alladzi tiksedat layak libu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara Fayamna aku mongko iso nyega apa sae ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Global ini malah. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjene manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Wong ben sejahtera anak bojone. Apa suwe apa sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, ora sing ora napa saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yad'u kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Kala kok gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amadin kelan tanpa cagak. Taro nakang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad. Ya amad iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Bahwa te alamat ka al-ustuwanatu iku cagak, al-ustuwanatu iku cagak. Bahwa tidak wa biwiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambare sentorano cagak iku mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Wa'al qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqala numibakno sapa wa ta'ala fil ardi ing dalem bumi rawasiya ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamida Allah tamida supaya ento ora goyah apa aret tataharroka tegese ora goyah apa aret dikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas talan gelar sapa Allah fiha ing dalem aret mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Di kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, iki rungokno nggih. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya ngono nggih. Alam taro apa kamu tidak melihat
apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian waktu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni malih. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Rukin mangane sak piring, Mustofa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Saiki dinosaurus ku mangane piro? Hektar kan, gajah sak ramanan misalnya. Dewe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran iku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi iku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas safiya min kulli dabba. Lah dabba saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya malah entek. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye, delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah itu anfaqo, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah itu mulai khalaqas samawati wal ardh, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora. Padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Piro? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangelan, Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piring mbok rewangi. Jadi Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran koyo Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis. Mergo wis alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himalai, pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dan wow termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis ora usah dongakno mari. Wong kok kurang ajar. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu. Ngene pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kalau nu niteni iki, kalau dari apal sekian hadis tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat. Ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten iki. Rugen niku gak ada pelem ijek pentil. Terus kula tuku, ben pelem tak tuku. Aku nuku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ujek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane bocah. Pelem pentil ujek pentil, tak tuku 1 juta iku nggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contoh pelem ya. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, ojo. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah, kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno. Jawabnya Nabi itu unik, Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten-ngeten. Kalau apal hadisnya, cung, aro'aita in mana Allahu as-samra, fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ini loh cung, kok misalnya pentil itu kena angin, bukan kena opo, terus rusak. Terus kue mangan dunyane dulurmu itu atas nama
opo fabima yastakhillu ahadukum malah akhi. Lho ki nopo dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Ya. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama opo? Darani dagang sing kula ora nangis akhirnya sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngertikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum malah akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai, maksa kabeh santri mu'alim, bener nurut. Itu jadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, api anayu, api uswoe. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min wairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu rak yo kuwe. Sing kepengin urip enak kan yo kowe. Sing kepengin ra diutang lak yo kowe. Sing kepengin urip duwe akeh yo kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu kok nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe kaya kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok itu anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon hanya. Kadang bapak wali murid ya udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak harus 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis widak rapal. Dene ra alim anake kon mondok bukso alim, pun iso maca muil hanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumir ghairika kullama. Wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoki lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqoi kewan sing digawe mulai gawe langit. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyam ini. Ya nyatane nganti saiki mboten santai. Saiki kowe mikir, nek dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali golek sak piring wae kok. Iku enggak jadi wabah fiha min kulli napa? Jadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon.
Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati sange domir kok mestine wa anzala kan wa battafia kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun ta pindah anil wibati sange domir napa kok mestine napa wa anzala tapi niki pindah domir mutakalim no wa anzalna lan nurona ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat ta pindah anu ghaibati saking domir wa awa nurona minas sama'i saking langit nurona ma'an ing banyu fa ambatna mongko mari ngidukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin bata fiya mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran buktekno mereka karire gawe langit bumi munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi mesti hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa minti mane tauhid paling gampang sing anut Quran nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi wong dene lahir ning bumi lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa pangeran kok penak toko-toko dadi napa kacau apa mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 gitulah lha nak pangeran kok ana taune wis durunge iku pangerane sapa wong pangerane lahirnya terlambat kacau gak kacau mulane pangeran nantang iki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan khalqullah ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah faruni mongko merono sira kabeh ne ingsun akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah taala apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi pasti ndak lah ngono kok mbok anggap pangeran mane teng surat Kahfi wonten apa ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa anfusihim saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri jadi cara Yesus ditakoki kok iso iki jujur dadi manusa wasal usil yo karo ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses kacau ane wala khalqan apa anfusihim wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar mubtadaun yaiku dadi mubtada wa tidak bi makna lati kan maknane lati sing bisilati kan kelan selailati khabarihu dadi khabare ma waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno maknane naklekno menghalangi anil amali saking amal wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul balidh zalimuna fi dhalalin mubin utai balul intiqali krana pindah balidh zalimun bali utai wong sing zalim kabeh fi dhalalin ing dalam kesesatan mubin kang jelas maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Iku mboten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat Luqman itu tidak napa nabi. Nah yang masyhur
Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow, sing masyhur gini Bu, sing diceritakan kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana dijanin pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok rajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntut." Jadi terus, ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dikomen meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh dong ngomongane wong yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah cara bojomu gitu. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men disebut ridon nas khoyatun natudro. Ridon nas khoyatun natudro. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata no ridon nas khoyatun natudro. Golek ridane wong. Boleh ridani wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu goyatun latudro. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Amin. Wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Tadi saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua mungkin wong saleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir kok apa ridon nas khoyatun la tudro. Jadi golek ridane siapa saja menungso iku khoyatun la tudro. Balik dari munatib balik boleh nanti kalau balik dari munabalik utai pira-pira wong dolim iku fidolalin ing dalam kesesatan mungkin kang jelas. Maknane bayin ini kang jelas. Bi isyraqihim sebab oleh nglakoni syirik dzalimin. Terus wa antum minhum wa antum ta sira kabeh penduduk Mekah zaman niku nggih zaman masih napa masih syirik iku minhum iku setengah saking adzalimin.